KTP-ne sapa? Nyong karo Ciro. Anggo apa meneh? Ge tanda bukti goblok. Penang tak antem e. Ngomong wae. Lah wong nyong kan lalian, Mbok. Tanda bukti apa? Tanda bukti apa? Riko dadi wong tua ke aja bosen-bosen ngandani nyong. Dialusi kan brono luan. Tanda bukti nyong wis bojo yo. Heeh. Nak bojo ora karo wedhus luweh. Aduh. Wong bandino ora ramen bae. Nyong ke rarak ramen, Mbok. Pengine alus-alus. Riko ke ngertine madang turu. Apa ora sih? Nyong kerja, duite wis mlebu nang bank, ora usah mikirke werna-werna. Bang nek ora cukup Ciro kepriwe? Nek Ciro ki ngengker. Nang bank ya wis nang bank, nek dijukuk nggo ngopo? Apa ora aku lak meneh. Lah aku lak meneh garek tuku. Apa duwite ge maca cukup dhisik. Ha duwite Riko ra isih oke iki nang kene. Nek nyemono ora tuku kok. Nang apa Riko ora tuku? Apa nyong apa dodolan po. Sing dodolan ndoro asu. Aku ora ngajar lho ang. Tak keplak kurang ajar anak merengkel. Wis adus kok madul meneh iki sesuk tak nggo meneh. Ra oleh. Ora oleh peno ganti. Ganti apa? Ganti klambi ungu, kudunge biru. Aja padha wae dilarui wong. Wong aro-aro mono kager nglongop. Lah wong nyong ya isin, Mbok, nek Riko ora tau ganti kok darani kae mbokne ora tau ganti. Alah iki napa? Ya isin, kae lho do guyu kabeh. Cangkemmu kowe sing cerewet. Riko aja ngaruh-aruh ya. Sing nonton live mbokku nek mbokku ora tau ganti aja do aruh-aruh. Mbokku ke wis adus.